Mantap, mantap, mantap bolo. Oke bolo, kembali lagi di channel bonus mancing bolo. Oke bolo, saiki aku harap mancing ku umpan kodok iki bolo. Coba oleh iwak apa iki ku bolo. Target sih pengennya iwak gabus bolo. Tapi ya iki ku coba rezekine oleh apa ya bolo. Ini kena balik bola. Bismillahirrahmanirrahim. Semprong bolong buntu alu rondong pong melok wong. Rondo ayu melok aku. Wak teko sing atuh padha mara sing cedhek mangan wis prempes-prempes bolo. Yuk, langsung lep. Wah, setelah tanteni rodok suwi bolo. Ternyata iwaknya nggak mangan-mangan bolo. Makanya aku pindah ke bolo. Coba golek spot sing rada api bolo. Mungkin apa isek kawanan juga nggak ngerti ya bolo. Nah iki koyone nemu spot api iki bolo. Coba wae ning kene bolo, seperti enek rezekine bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mantep bro. Dapat satu akhirnya bro. Kocolan tapi kan. Oke, nggak masalah. Poin pertama. Udah datang perutangan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke bro, mantap. Jujur. Oke teman. Gini. Diam. Nah iki bolo. Pas aku fokus nang kambangan sing cilik iki bolo. Ternyata sing dipangan malah sing kambangan sing gede bolo, sing nang tengah bolo. Nggak konangan. Hilang bro. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mantap. Ternyata iwak nengah bro. Nggorek nih. Gas. Oke. Mantap. Mantap bro. Mantap. Terakhir oleh babon bro. Cuman dapat 4 poin bro. Lumayan bro, mantap bro.
Wih, sampai sore tenan. Menikmati sunset di ladang. Oke bolo, ki hari kedua bolo. Berhubung wingi kok gacor bolo. Makanya tak parani neh iki bolo karo konco-konco iki bolo. Siap OTW menjemput ikan-ikan tenggelam bolo. Iki tak sepil nih perjalanan nih bolo. Dewe mancing iki nggon tengah-tengah tebuan bolo. Nggon daerah Palembang bolo. Ah, yang ini iki bolo dalane lemah tok. Nek panas tebu, nek udan becek ra iso liwat bolo. Oke bolo, iki wis kita sampai di tempat spotnya bolo. Koncoku loro kae arep casting bolo. Aku tak tetep mancing wae nggo tekek bolo. Soalnya aku ra iso casting bolo. Iki aku sik milih-milih spot sing masuk sing dia bolo kira-kira bolo. Nah, kaya niki bolo nang kene iki bolo. Ket mau enek jabokane bolo. Kayane masuk iki bolo nang kene iki bolo. Bolo, rembul-rembul bolo. Lep, lep. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, mantep bolo. Wih. Wah, gede tenan bolo. Gabus. Wis. Mantep bolo. Gabusnya bolo. Seger tenan. Wih, hampir selengan bolo. Josis. Hilang bolo. Bolo, setrek meneh bolo. Wah, ngancing bolo ngantian bolo nunggu-nunggu. Oke bolo, dapat lagi bolo, mantap. Baik bolo, kecolan, mantap. Nek tambah-tambah. Baik bolo. Ayo lep, hilang bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Tik bolo, nanti gabus iki. Ces, tenan apa ora iki? Mak kan. Gabusnya mbuh nanti bolo kari utek-utek. Hilang bolo. Kena lah. Umpan keong tetap baik oleh bolo. Hilang meneh. Bismillahirrahmanirrahim.
Semakin sore petoke sing semakin akeh pula. Udah sitok naik balik. Kak sepilnya hasilnya pula. Mantep pula. Dos kan dos. Siapa pula? Maghrib iki pula. Video ini cukup sampai di sini pula. Balik pula. Sing gede-gede geroleh loro. Oleh papat. Oke pula, maghrib pula, peteng pula. Oleh oke petike pula. Ndi olehmu? Ndi? Dah loro iki. Oke. Rabbit.